sampun Mas Nggih, Arif. sampun. Sedaya kekirangan kelematan nyuwun gume Mas sami iki Mas Diki. Leres Mas. Nggih. Donga dino Mas. Donga dino. Ayo donga sik. Donga sik Mas iki donga. Donga Mas. Ya. Kagem pantun nggih Mas. Ya. Ning Salatiga tuku bayem. Cakep. Mugi warga Sendang Rejo pinaringan ayem tentrem. Amin. Nata bata ning pinggir sumur. Cakep. Warga Sendang Rejo nyatnyono pinaringan panjang umur. Amin. Kripik getang kripik telo Mas. Ning Salatiga tuku Antum. roti. Warga Sendang Rejo mugi kathah rejeki. Amin Allahumma amin. Amin. Sampun. Awan-awan nek gayungi kok ngene Mas. Oh waras lho. Normal, sehat, waras, enak. Sing ora waras sejine niku. Lah iya. Iki lakone jek dawa banget lho Mas. Kok bengi jek akeh hiburane bertabur bintang tamu. Wah. Ada Pak Degaring Sumarbagyo, ada Mbak Tetin. Mbak Tetin. Lah iya. Bakune ndedonga sabibareng kayangan Waladan Sendang Rejo nyat nyono pinaringan ayem tentrem murah sandang lan pangan tinebihaken saking fitnah galak jinangkung ing reh kaberkahan. Amin Allahumma. Amin. Sampake songo dhisik Mas. Nyetan. Bawa prayatna pudenda mangarah mampreh manglawan rasa sakara kakiri-kiri korore kakiri-kiri sesumbar manguwuh lawan sesumbar manguwuh lawan lah kalah. Bocreng-bocreng iblis laknat setan padha jek-jekan. Atas-atas Pak Di. Ngalami Mbak Ariyanti rumiyin Pak Di. Oke Pak Di, kula paringi manuk ikutut lho Pak Di. Ngopo to Gong? Jane to Gong. Oh, aku kayak siji nggih Pak Di. Daleme jenengan ki Panca Rusa. Ngendi lali aku. Pundi Pak daleme jenengan? Supe kula. Gimbal. Oh, sana. Nggih Pak De, nderekaken matur nuwun berkahi kula Pak De. Sing mang pangestuni menawi kula ringgitan wonten Mbah Rawa Pak De. Ngopo to Mas kowe iki jane to ngusuk-usuk aku wae to. Lho darane lagi tantang-tantangan karo cakel. Tak takoni ngerti omah ngerti dongko Gus. Tambuh marang aku mburi saka kasatriyan Plongkowati Tanjung Anom Abimanyu kang dadi kasil. Abimanyu dasar para nyata. Leno pangin kamu tabrak seramat toh tadimu Gus.